Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok mes kok yogane dhewe. Dawe para pinter salam ke lek dibales salam nang sal pahala. Cobi pisan neh. Waranggonane barang tak sun ben slamet ke ora udan. Engko teko omah aman amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Salam kira dijawab jae lego makplong. Dumateng para bini sepuh, aji sepuh ingkang lebdo ing pitutur. Para satriyane negari ingkang mengku pandam pandoming pamarintahan. Para rawuh kakung sumawono putri ingkang badhe kinurmatan. Keparenga kawula sumelwatur sawetawis wonten ing ngarsa panjenengan sami hanamung pinangkani. Pamundhut saking panjenenganipun inggih menika anak kula Bro Sugianto ingkang ing ari punika hamengku gati. Mahargya tetakan kang putra inggih menika anak Mas Aan Andi Ferdianu. Ingkang sepindah anak Mas Bro Sugianto Sarimbi ngaturaken gunging panuwun najanto udane deres nanging taksih kersa rawuh wonten pidalemipun sanget andadosaken bingaing anak Mas Bro Sugianto Sadgutra. Ingkang engko kaping kalih pramila panjenengan katan rawuh wonten pidalemipun anak Mas Bro Sugianto perlu dipun suwini idi donga pangestu anggenipun mahargya kang putra angrasuk agami Islam kanthi tinengeran tetakan ing pangajap kang putra anak Mas Aan Andi Ferdianu ing benjang dados putra ingkang soleh. Putra ingkang migunani tumraping nusuh lan bangsa agami tuwin taat dumateng kang rama dalah kang ibunipun. Para rawuh kakung semana putra ingkang dadi kinurmatan. Sejatosipun sampun dangu anggenipun angrantam mahargya kelawan panjenengan sedaya wonten pidalemipun Bapak Bro Sugianto Hanami. Hanamung kawontenan mekaten ingkang saged dipun aturaken dumateng panjenengan tertamtu tasih kathah kekiranganipun. Awit sedaya kala namung Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang nemtokaken. Pramila saking menika mbok bilih wonten kirang ler sutawi kirang nuju prana dumateng panjenengan sami. Menggahipun wiwit saking gupuh aruh lungguh lan suguh kirang ngresepaken utawi kirang andadosaken danganing penggalih kawula hanamung nyuwun gunging samudra sih pangaksami mawantu-wantu dhumateng sagunging para rawuh sagutra ingkang salajengipun pahargyan tetakan dipun wontenaken satunggalipun hiburan langen beksan tayub ingkang sampun kawiwitan kala wau siang saengga ing dalu menika. Ugi ngrembakaken seni budaya ingkang edi luhung ing pangangkah. Mugi-mugi budaya ingkang edi peni menika ing benjang saged dadosaken inggih menika tuntunan ugi tatanan saking para putra wayah ing benjangipun ugi andadosaken budaya ingkang adiluhung ngrembaka wonten ing saindenging nuswantara para rawuh kakung sumana putri ingkang dadi kinurmatan
pratandha ing wanci menika para waranggone ingkang sampun lenggah sajajar tuwin para niyaga ingkang sampun angayahi kewajiban ngrarakit gending-gending Jawi ingkang adadosaken tungguling budaya wonten ing Nuswantara Jawa. Ugi para bapak pramugari ingkang campto ing gati ingkang ing mangke badhi andherekaken inggih punika gebyaripun langen beksan tayub ing dalu mangke. Mbok pilih ing mangke kirang leres utawi kirang nuju prana anggenipun meranoto wontenipun gebyar langen beksan tayub kawuh nemung nyuwun gunging samudra sih pangsa. Ingkang wigatos mawantu-wantu kadang kawula anak Mas Bro Sugianto anang mong nyuwun idi donga pangestu panjenengan mugi-mugi anggenipun kagungan kersa te kagungan kajat tansah wilujeng kalis nering sambi kolo wiwit ing dinten menika saengga ing binjangipun ugi kang putra ingkang dipun tetakaken leres-leres dados satunggaling putra ingkang soleh mituhu dumateng kang Rama dalekeng ibu. Para rawuh kakang Gusuna Putri hanamu mekaten ingkang saged kawula aturaken damar mancung kinumpet. Mbok bilih wonten kasar gangsul langkin kawula matur hanamu nyuwun gunging samudra sih pangaksami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.